Jadi mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sebab itu teng Mu'in nak wonten keterangan ngeten iki. Di misale tiyang badhe mati, wis klerek-klerek, mpun muni Allah. Itu jangan sampai diajak ngomong yang lain. Pemenang kon tanda tangan sertifikat. Mergo nak sampai dikon ngomong liya itu nanti kata Allah tidak akhiru kalamihi. Berarti kata Allah tidak sebagai akhir kalami. Jadi misalnya ngeten. Pemenang kiai tong juga ape mati. Terus baru ini Allah Allah terus dieling, Pak, pasti pondok warisnya sinten, Pak? Lah nak misalnya akhirnya nyebut Zaid, berarti akhir kalamihi kan Zaid, ora sida Allah. Allah tong sugih. Pak, montor atau sawah sing bagian kidul kali ini bagian sinten, Pak? Ah, nak iku bagiannya Amar. Berarti akhirnya kan gak Allah kata-katanya. Amar. Sebab itu husnul khotimah itu ngendikane Mu'in diakali, disiasati nak seorang sing sakarat wis muni Allah iku lereni. Akhiri semua pembicaraan duniawi ben akhirul kalamihi napa? Allah. Jadi husnul khotimah artinya akhir pungkasane. Maksudnya akhir pungkasane ngene kok mangkana akhirul kalamihi napa? La ilaha illallah dakhalal jannah. Terang ngomong ke mau terakhir masalah ini gua bid'ah niku pokoke nerangno bid'ah aku repot. Mergo nek nerangno tenanan koyo wong alim terus sing bener Muhammadiyah. Wong NU seneng ibadah sing akal-akalan. Nah ibadah wong NU mulai nisfu Sa'ban sampai sing jelimet. Kula niku lho jujur mawon iki. Wong paling bingung wong alim sing jelas nek penyangkut ibadah. Sampai nak ngaji Mu'in koyo apa Mu'in ngritik salat nisfu Sa'ban nggih mboten. Nggih mboten. Sementara kita sebagai NU di tradisi sholat nisfu Sa'ban. Sampai nek ngaji Mu'in wah kaya apa ngritike kitab itu iku ning perilaku sholat 10 Muharram wah entek ngamek. Wah hadis dzalika maudhu'atun entek ngamek. Tapi kita duwe komunitas di jamaah sing perilakune nerangno bid'ah ku soalnya sensitif. Bid'ah itu persisnya kata bid'ah itu kan ngeten. Ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Jadi asli redaksi Nabi itu ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Kamu itu hati-hati terhadap hal-hal sing berbau baru. Berbau baru terutama sing terkait agama. Ini sing dimaksud Nabi man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Di agama kok mbok gawe-gawe nganggo aturanem dhewe rad. Wa kullu bid'atin dolalah, setiap bid'ah itu mesti sesat. Yaitu memperbarui agama. Itu sesat. Wa kullu dolalatin bid'ah. Nah terus kemudian ketika era ulama, kados era Imam Syafi'i, era Ahmad Hanbal, yang dimaksud bid'ah itu apa? Tarifnya bid'ah itu. Ada yang mentarifi mengada-adakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi. Itu mesti bid'ah. Tapi kan sesuatu itu kalah mbek fakta. Misalnya mbek fakta ngeten. Zaman Nabi ku wong ngaji ora nganggo Mu'in, ora nganggo Wahab. Zaman Nabi ku wong perang nganggo pedang. Apa saiki ya perang nganggo pedang senajan to musuh nganggo pistol, mergo zaman Nabi nganggone napa? Pedang. Kita di satu era sing nak ngaji nganggo pulpen, nganggo kitab. Apa zaman Nabi ngaji nganggo jalalain? Sebab itu takrif mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi ditambahi mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi dan sesuatu tidak Islami. Sebab itu terus dibalik. Ono bid'ah itu ada dua, ono bid'ah dolalah. Jadi wis gawe aliran sesat dan tidak Islami. Ya taruh saja kayak Indonesia ini ono aliran Ahmadiyah, so aliran sing aneh-aneh to nggih. Ada bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah itu ulama dulu kabeh nyontono kayak madrasah. Sistem madrasah itu kan gak dikenal zaman ulama unas salaf. Tapi dipakai mulai periode Imam Haromain, Imam Juwaini, Imam Ghazali itu ada madrasah. Nah terus bid'ah itu berkembang terus. Nak sampean takok bid'ah, Mas Toriko ki bid'ah zaman Nabi ora ana wong dijak grudak-gruduk wiridan ning Pangdam, lapangan Pangdam Brawijaya. Istighosa kubro ning lapangan iki bid'ah kabeh. Apa tahu Nabi wiridan ning lapangan? Ora usah salat isu Sa'ban apa wae ora ana to nggih zaman Nabi. Jadi masalah utama kita nek ikhlas kalian mboten. Salat isu Sa'ban misalnya. Selama diakhiri dengan lillahi ta'ala kan Salat itu khairun maudhu'un fa aksir au aqilla. Salat pokoke apik. Cek kowe mbok akeh-akehno, cek mbok sithik. Pantangane salat namung wektu 5 kan. Fil awqat al makruh iku bar asar, bar subuh, zawalus syamsi. Di luar itu mesti baik. Jadi salat sing mesti haram nu bar asar nganti surup, bar subuh nganti tuluus syamsi karo pas surupe srengenge, pas zawal. Ini istiwa. Selain itu baik. Lah kemudian, nah ini sing jadi masalah, kemudian ono amalan-amalan sing menunjuk waktu. Misalnya sholat nisfu Sya'ban, sholat Tasu'a, sholat Asyura. Tapi itu hakikatnya kan hanya penamaan. Saat kita sholat kan tetap lillahi ta'ala tuh. Misalnya usolli ini nisfa Sya'ban, tetap nopo lillahi ta'ala. Jadi menurut saya itu tidak masalah. Sing masalah itu ketika nanti kaifiyah sholat ora koyo zaman Nabi. Mulane nggih nyuwun sewu nggih. Tiang-tiang NU sing alim niku gedeng Muhammadiyah perkara tarawih kan ndak masalah jumlah 8 sebetulnya. Protes kenapa patang rokaat gak dipisah ambek tahiyat. Nggih mboten. Kiai-kiai ngalime lho nggih. Kan ndak nyoal jumlah 8-ne. Lho masalah jumlah kan bebas to nggih. Ulama itu ijma salat 2 rakaat yo ibadah, patang rakaat yo ibadah, 6 rakaat nggih. Lho nggih mboten. Fair mawon lho. Kan ndak harus 20 kan untuk menjadi ibadah. Untuk menjadi ibadah loh. Untuk dikatakan tarawih harus 20, tapi untuk menjadi ibadah sholat sunat mosok kudu 20. Lho beda ta nggih, untuk dikatakan tarawih membuat Pak Pri keberatan ora. Untuk dikatakan ibadah, sholat itu kudu 20 rakaat apa bebas? Untuk dikatakan ibadah. Bebas kan? Sampeyan sholat 2 rakaat ibadah. Patang rakaat nggih ibadah, 6 rakaat ibadah. Wong as-salat khairun maudhu'un fa aktsir au aqil. Lah dhewe Nabi kan. Cuma kan wonten masalah sing ki NU rapati sering ki NU sing alim mboten masalah wolune sebenarnya. Kan wonten tradisi patang rakaat sak salaman. Lho yang mereka ndak srek napa? Patang rakaat sak salaman. Karena itu ndak ada zaman Nabi. Mergo dhewe Nabi as-salatu masna masna salat tok trene kalih kali. Bahkan sing patang rakaate mesti dipisah mbek tahiyat. Tidak ada sholat patang rakaat gendeng itu enggak ada. Sholat itu mesti loro-loro. As-sholatu masna masna. Bahkan yang patang rakaat itu mesti dipisah mbek tahiyat. Tapi untuk orang pulau ora ono hadise, Pak Pri. Nabi malah ning riwayat 8 to. Riwayat lho nggih. Wong tarawih mulai Sayyidina Umar. Jadi nak sholat itu bebas. Untuk dikatakan sholat itu yang penting 2 rakaat atau patang rakaat dipisah mbek tahiyat. Jadi nak bid'ah aku repot, nerangno bid'ah niku kabeh bid'ah zaman akhir ngaji nganggo mikir bid'ah. Mulane Mbah Misbah Bangilan oleh nak rifi bid'ah kakean, ngaji mik ya haram. Opo e bid'ah, tik ya bid'ah. Lah nak cara kiai mun kiai-kiai kaya kula bar alah gak VCD purna gak bid'ah. Agar gak pornografi. Lah masalah iki napa teknologi? Teknologi mbok nggo ngaji ya kenek, mbok nggo pornografi ya kena. Wong alat ngono ae. Mik kan ngoten to, mbok joget ya kena, mbok pidato nggih kan. Nah, mik nggo dangdutan ya kena, nggo adzan ya kan. Lah nek Misbah nak review ekstrim bid'ah. Adzan lah nganggo mik ya tetep bid'ah. Repot yo nek ngoten iki kakan bid'ah. Mulane wonten tiyang sing rapati cocok Misbah nak nggih guyonan. Nek ngoten bid'ah sedanten, Pak, nyekel dhuwit bid'ah Nabi ra tau nyekel dhuwit. Nabi zaman dhisik dinar to. Ah masalah bid'ah iku kabeh bid'ah, pancen erane ben benten. Nabi rene Pak Jaran, saiki ben Pak Jaran. Anane sakniki mobil. Misalnya di rusunan Nabi mangan kurma, untukmu lidas tenan.